Nek dirimu, nek awak-awakmu sering ndelok berita sih atau kadang ndelok YouTube terus muncul ning berandamu tentang berita perang. Nah, saiki kan enek to apa ki? Si Rusia, negara Rusia kuwi lagi perang karo Ukraina. Nah, kuwi jane gak cedhak sih karo Indonesia, tapi aduh, soalnya negara loro ki manggone ning Eropa. Dadi yo dari skala si apa lokasi ki Indonesia sih aman jadi ora sampai merembet lah hari ini. Tapi nyabo eh si Rusiawi kok apa nyerang lek ning berita kan di berita ini lek Rusia kan nyerang Ukraina kan. Nah aku nyabo kok Rusiawi nyerang Ukraina. Nek pikirane adewi sebagai masyarakat awam kan perangan biasanya apa ya kurang ngerebut nih wilayah lah ngerebut nih sumber daya ngono kuwi kan biasanya kok bubar penjajah kan ngono. Sak ngertine dhewe. Nah, iki kita beda sih. Ya mungkin tujuannya kuwi si Rusia nyerang Ukraina, tapi kita enek maksud lain sih. Manek maksud tertentu lah kita adi kan ora ngerti kan. Nah, salah siji ini gini. Salah siji penyebabnya kok Rusia kuwi nyerang Ukraina. Ngene soal iki apa ya? Rusia apa? Ning negara Eropa kuwi ki anu ceritane ki enek asosiasi iku ya organisasi antar negara-negara to iki jenenge NATO NATO kuwi anggotane negara Eropa karo Amerika. Nah, si Rusia iki ke garis besar iki anu utuk anggota NATO. Dadi iki yang NATO ki rada ora tek demen yang Rusia. Dadi iki NATO negara-negara sing melu NATO iki karo Rusia iki koyo musuh-musuhan model. Tapi ora musuh-musuhan langsung enggak, tapi secara ideologi kayak secara ekonomi, secara intelijen apa secara ngono-ngono kuwi lah pokoke iki intine musuhan tapi ora musuhan perang-perangan ora. Nah, ceritanya gini ya pokok si Rusia nyerang Ukraina soalnya Ukraina ki ke anu pengen gabung karo si NATO. Nah, sedangkan si lokasi ini Ukraina ki negara Ukraina ki cedhak karo Rusia cah. Dadi Rusia ki ora pengen nek Ukraina kuwi mlebu dadi anggota NATO. Pokoke ngene. Dhisik iki enek perjanjian pokoke iki si NATO kuwi pas dhisik awal-awal dhisik kan pas perang dingin sakbare perang dunia kedua iki perjanjian iki nek NATO ki dipenging apa wi nambah anggota sing negara-negara niku sing cedhak-cedhak Rusia iki tipoke dipenging apa kuwi aja ngampi direkrut NATO ngono lah pokoke iki. Dadi niki yo nek misal gabung yo misal gabung NATO kuwi nangko negarane sing gabung NATO kuwi engko ki diselehi apa yo kayak senjata-senjata kan dadi niki si senjata-senjatane NATO iki saya cedhak ngono nang Ukraina yang Rusia. Dadi Rusia ki ora pengen misal negara-negara sing cedhak Rusia iki melu apa gabung dadi NATO, anggotane NATO. Nah, kan perlahan apa suwi kan enek sebagian kan sing akeh sing melu gabung NATO kan. Nah, si Ukraina kuwi si Rusia iki ngomong nek garis terakhir apa ya garis terakhir kesabaran nih Rusia ki anu Ukraina nek ngampi Ukraina kuwi mlebu dadi anggota NATO kuwi Rusia bakal mengambil tindakan lah iki. Dadi salah siji penyebab cara basa niki mereka menyebutnya invasi. Tapi mbok invasi gak tenan.
ke Rusia ke Ukraina iki penyebabnya ya kuwi si Ukraina iki akhir-akhir iki dikabarne iki arep gabung pengajuan menjadi anggota NATO. Jadi si Rusia ki ora demen, ora pengen lah. Soalnya engko lek misal Ukraina kuwi gabung NATO, engko apa? Pangkalan-pangkalan militer Amerika, pangkalan-pangkalan militer pokoknya anggota-anggota NATO iki iso diseleh ning daerahe areane Ukraina. Kuwi terus area Ukraina kuwi pokoke cedhak karo ibu kotane Moskow. Ibu kotane Rusia yaiku Moskow. Jadi niki Rusia gak pengen. Ben iki Rusia ngene. Ngomong nek misal ki NATO karo Rusia ki tonggo-tonggonan lah. Kayak si apa? Si Ukraina ki tonggo sebelah pas si Rusia. Nah, kan Rusia kan yo ora pengen to nek misal apa kayak sing hal-hal sing mengancam keselamatane Rusia ki eneng neng pas ngarep omahe apa ning sisi Rusia kan yo gak pengen kan. Dadi niki yo kuwi marai pegel si Pak D Putin Presiden Rusia Vladimir Putin sing marai jengkel kan kuwi yang nah kuwi terus diinvasi diserang Ukraina ceritane ngono sih menurut pandangan awam jareke ngono sih. Tapi mbo ya asine penyebabnya apa ya? Salah satu tapi gue sih nek misal Rusia duwe tujuan lain kan ora ngerti kan koyo enek sing ngomong nek pengen reuni neh dhisik kan sadurunge jenenge Rusia kan jenenge negarane kan Uni Soviet. Nah Uni Soviet ki anggotane dhisik ki wilayah iki ngampe si Ukraina barang iki mlebu Uni Soviet. Pokoknya dhisik kan Uni Soviet kan omboan. Terus pas Uni Soviet runtuh apa bubar tahun 91 lah salah. Iki negarane pecah-pecah ngono dadi cilik-cilik ngono. Nah, si Rusia kuwi jareke yo pengen kuwi apa negara-negara sing pecah mang balik neh dadi anggotane Rusia ngono dadi negara bagiane lah. Dadi enek sing ngomong ngono sih. Dadi kan Ukraina kan dhisik kan termasuk yo mlebu kuwi kan satu wilayah dengan Uni Soviet Rusia sing saiki. Enek sing ngomong ngono sih. Yo gak ngerti. Nah enek sing ngomong nek Rusia ki pengen menguasai jalur distribusi ini gas DE yang negara-negara Eropa liyane soalnya ki jalur distribusi ini dari Rusia ke negara-negara Eropa sing bagian barat iki pipa nih yo kan DE kan Rusia kan sing jualan utamanya kan pipa apa minyak gas karo minyak kan. Nah iki pipa-pipa nih sing nyalurne gas karo minyak memang iki jalure metu Ukraina. Jadi selama lewat Ukraina kan mereka di apa di charge di kenai biaya kan. Jadi ini kan kita salah satunya ya kuwi misal dikuasai kan misal dikuasai ya kan dek kan mereka kan bebas kan biayane distribusi ini kan ora akeh ketok ngono sih nek sih ngono perasaan sih. Nah mergo si apa enek perang iki efek iki akeh banget cah sini. Soalnya apa? Soalnya si Amerika karo NATO negara-negara NATO liyan iki nyalahke Rusia
terus ngei sanksi ini sanksi perdagangan, sanksi ekonomi nyang Rusia. Tapi efek iki balik nih sing rugi iki malah yo mereka dhewe sing anggota NATO mau asline malahan. Terus kan mulai kerasa kan iki apa rego-rego kan bodo naik. Rego-rego minyak kan naik tuh iki padahal teko negaranya dhewe kan efek iki. Soalnya nyapa kok naik? Soalnya yo mau soalnya Rusia iki salah satu negara pengekspor penghasil minyak bumi dan gas terbesar, salah satu terbesar di dunia. Dan ini kan secara pas kuwi dikei sanksi terus si negara NATO mau nyetop ngei sanksi yang Rusia terus mengurangi apa pembeliannya dhek. Terus asini kan yang sing berimbas kan yo mereka sendiri loh maksud iki. Dhek lho dhek iki negara-negara si Eropa sing bagian barat kuwi asline kan mengandalkan gase karo minyak si Rusia kan asline. Soalnya mereka sumber daya alami kan gak akeh. Nah terus mereka ngei hukuman, ngei sanksi. Nah terus kan si Rusia ini kan yo pegel kan. Nah terus si Rusia ngelawan balik kan. Si gase apa karo minyaknya dikurangi. Terus nek arep tuku gas karo minyake Rusia kudu nganggo mata uangnya si Rusia. Kan saurunge nganggo dolar kan. Nah, akibatnya dolare anjlok, si mata uangnya Rusia munggah. Nah, kan senjata makan tuan sini. Terus efeknya koyo bahan-bahan bahan-bahan pangan sing songko Ukraina songko Rusia koyo gandum, koyo minyak bunga lah salah apa minyak goreng sing bakal songko bunga apa no. Terus kalau bahan-bahan pangan lah sing produknya sing songko Ukraina Rusia kan ya juga dibatasi kan. Terus efeknya dadine kuwi bahan-bahan kuwi dadi langka, terus regane kuwi dadi munggah. Nah salah satu nih kuwi efeknya yang rego sawit minyak goreng. Terus imbasnya ning sawit permintaan ini saka luar negeri akeh. Tapi piye sih? Si ora wis kat. Terus efeknya teko negarane dhewe iki negara kan produk munggah tuh. Terus bensin barang kan yo mundak kan iki bensin pertama ke sing mundak karo pembatasan iki pertalat kan nih batasi kan kita pos dibatasi gimana. Nah nek misal yo awakmu ndelok kayak misal ning si ndelok beritane ning YouTube lah. Kuwi nek kok waca awakmu komen-komen kuwi mesti akeh sing akeh rata-rata masyarakat Indonesia yo iki mendukung piye yo koyo dukung ning pihak Rusia no dukung Rusia atas tindakan mereka berarti akeh sing nek kaya ngene nek kaya negara Eropa, negara Amerika, negara sing anggota NATO, negara kuwi negara barat iki mereka mengkampanyekan mereka ini membela Ukraina. Terus nyalahne si Rusia. Tapi nek selain negara NATO, selain negara Eropa, selain negara Amerika, iki akeh sing dukung Rusia. Sing dukung tindakannya Rusia ngelawan Ukraina. Nah, nyapa kok ngono? Iki menurutku
kan di dunia iki kan sing superpower, sing negara sing mengaku superpower iki karo sing negara maju iki blok negarane anu negara barat, Amerika karo negara-negara Eropa sing bagian barat lho ya, kaya Inggris, kaya Prancis, ya Jerman, terus Belanda, Belgia, Spanyol dan lain-lain lah. Iki mereka kuwi menganggap mereka ki negara sing unggulan, paling unggulan. Mereka ki menganggap negara-negara selain mereka iki ora setara ngono lho, iki dalam hal apapun lho ya. Iki tidak setara. Dadi niki mereka ki sok di atas negara lain lah pokoknya iki. Apa meneh si Amerika kan, mereka kan koyo sok dadi premane dunia lho, dadi polisine dunia lho pokoknya iki. Pokoknya kudune iki apapun tindakan-tindakan ki harus dengan persetujuan mereka atau mereka ki harus terlibat di dalam kuwi. Terus nek misal nek suatu negara nek konflik terus Amerika kuwi melu nyemplung rono iki mereka ki menganggap kuwi ki suatu kebenaran. Mesti ki hal-hal sing mereka lakukan ki di atas namakan kebenaran lho iki. Negara-negara liyane ki ora leh nyalahne kuwi. Nyalahne tindakan Amerika kuwi pokoke. Nah, iki ki lama-kelamaan wong-wong negara selain mereka, selain negara Eropa, selain Amerika iki yo secara saya iki sadar negara-negara liyane iki waleh lah sudah muak dengan mereka. Soalnya iki koyo menangan dewi lho Amerika karo Eropa iki. Dadi iki oke sing suwine iki oke sing gedhing lah pokoke. Nah, si Rusia iki arep melawan mereka lho. Dadi niki koyo nek misalnya suatu film yo iki koyo si Rusia iki koyo pemeran utama lho. Mesti iki koyo aktor utamane iki koyo si Dewi ngono kan, koyo jagoan Dewi. Iki koyo nglawan rivale, nglawan musuh wis overpower, sing wis kuat. Dadi niki koyo semacam cerita film ngono iki. Nah, kuwi salah siji niki sing akeh sing ndukung Rusia ki ya kuwi. Mergo ki Rusia ki ya kuwi, dhek iki yo pertama yo mereka merasa terancam. Soal iki mereka nganggep engko lek misal si Ukraina yo mlebu NATO, mlebu dadi anggota NATO dan Amerika, bukan negara Eropa dan si Amerika kuwi. Mereka ki memprediksi si Rusia ki bakal mbuh kuwi dalam waktu dekat atau dalam jangka waktu panjang iki mereka bakal diserang dalam artian serangan militer lho. Soalnya ki terbukti Amerika ki terbukti nek awakmu mat nih yo iki Amerika ki hampir setiap perang ning dunia iki Amerika ki terlibat. Nek kok awas yo koyo ning Arab, ning Timur Tengah, ning Afrika, ning Amerika Latin. Terus koyo ning di koyo Vietnam dhisik sing kalah deh. Terus akeh lah pokoknya kayak ning Afghanistan dan lain-lain lah. Ning Afghanistan juga kalah si Amerika. Yo pokoknya iki dunia ki sudah jengkel dengan perilaku nih Amerika dan Eropa mau. Jadi ini si Rusia ki datang dengan misi menyeimbangkan kekuatan dunia loh. Soalnya gen dunia ki gen ngerti. Mesti
gen ojo konsentrasi niki gen ojo yang Amerika terus lho gen Amerika iki dikei pelajaran sithik lah gen dhek iki aja sok pamer aja sok dadi polisi dunia aja jadi sok pengatur dunia. Makane kuwi si Rusia iki kuwi salah siji misine dhek iki kuwi ketoke lah ya. Terus soalnya nyapa kok Rusia akeh dukungan soal iki media-media Amerika karo media-media nih Eropa iki ngelek-ngelek si kuwi Rusia. Soalnya Rusia ki sik dianggap mengancam ideologi ini negara barat. Yaiku negara barat kan ideologine liberal, demokratis kan. Nah, sedangkan si Rusia kan ketoke kan dianggap sik komunis lah, sik sosialis lah ketoke kan ngono kan. Dadi niki mereka ki gah di saingi gah disalib si negara NATO karo anu iki. Terus NATO bareng iki ya anu, asine iki strategine iki yo kuwi. Dhek iki merekrut terus negara-negara sing cedhak-cedhake Rusia. Dadi niki koyo mancing-mancing Rusia lho dadi niki. Padahal ki dhisik si gak salah ki Rusia ki yo pengen arep gabung NATO, tapi ora oleh. Mbuh nyapu kok oleh gitu. Aneh kan. Nah, terusnya apa si Ukraina iki kok sik kendel teko dino ke 100 lebih iki sik urung dikalahne. Padahal si Ukraina kan yo negara piye yo. Yo ora tek negara maju, urung maju sih, urung negara gedhi mesti iki. Mesti dibanding negara-negara Eropa liyane, si Ukraina iki termasuk sing urutane sing ning mburi lah, ora maju lah, urung termasuk maju lah. Negara sing dibanding negara Eropa liyane iki termasuk ora sugih, tapi sih termasuk negara miskin lah, negara berkembang lah. Ya pokok mereka ki kendel nglawan Rusia. Ora nyerah ora anu. Ya mergo anu dibalik Ukraina ki yo kuwi enek NATO dan kawan-kawan, enek NATO karo Amerika. Si NATO karo Amerika kuwi asine kan pengen banget kan nyerang si Rusia iki. Pasti nyerang secara langsung, nyerang militer. Nah, pas iki kan enek kesempatan kan Rusia nyerang Ukraina. Nah, Ukraina iki udu negarane anggotane NATO. Nah, si NATO kan pengen nyerang Rusia kan asine. Mesti kan pengen perang karo Ukraina kan dhisik. Nah, mereka memanfaatkan situasi iki dengan memasok senjata ning Ukraina. Bom masuk senjata secara langsung atau kayak dana secara dibalik layar kan dirang latihan balik piye kan. Tapi kan di berita-berita kan oke sing ngirim senjata, ngirim pasukan ning cedak-cedak iku no. Sing mesti kan akeh-akeh kan ngirim senjata karo alat alutsista kan, alat perang. Nah, mereka si NATO Amerika ki manfaat nih asini secara tidak langsung yo. Mereka ki mbuh wis diniati apa iki lagi muncul rencana keri-keri. Mereka ki memanfaatkan Ukraina menjadi korban, menjadi ladang bisnis, menjadi area pertarungan, pasti medan pertempuran kangge nglawan Rusia. Secara tidak langsung kan senjata NATO kan berhadapan karo senjata Rusia tuh sini kan. Mereka tanpa
mereka menghindari kerugian sing wilayah dhek ora kena efek, ya paling efeknya kena pengungsi mlebu ning negara dhek. Tapi kan negara-negara NATO kan ora kena efeknya langsung perang tuh, ora kena bom, ora kena kuwi, ora kena tembak-tembakan, ora kena kuwi kan efek perang. Negarane sik utuh, tapi sing rusak sing ambyar karuan kan Ukraina malian. Jadi si NATO kuwi kan memanfaatkan Ukraina dinggi medan pertempuran ngelawan Rusia sini. Jadi kuwi apa si perangi malih sowi kan gitu, termasuk salah sini kan kuwi to. Salah sini kan senjatane enek terus Pak alat koyo tank koyo pesawat kan diteri terus, dipasok terus kan karo Amerika karo NATO. Dadi ini perangnya soyo suwi ora ndang barbar. Nah, kudune kan nek koyo jarene pihake Rusia yo. Mereka kan pengen negosiasi secara bertemu langsung jarene iki. Tapi dengan adanya iki apa senjata yang mlebu yang Ukraina kuwi malah memperparah kondisi, memperburuk situasi, memperbanyak korban sing tumbang antara kedua belah pihak. Terus kuwi saya ora iso dinegosiasi nggo malian. Soalnya yo saya ajur-ajuran kan, terus si Ukraina gak ngalah, si Rusia yo kudu menang. Dek iki si Rusia iki nek ngambi kalah nek Ukraina, dek iki merasa isin. Soalnya engko nek misal dek kalah nek Ukraina, dek iki apa misal si Rusia kalah ning Ukraina, gue bakal oke negara-negara sing bakal memandang Rusia ki sebelah mata malian. Dadi iki Rusia yo gak kalah ning kene. Wong si NATO. Misalnya mau si pihak Ukraina menyerah, ikan gue kerugian sing paling besar ki yo selain Ukraina, gue yo negara-negara NATO ro Amerika. Soalnya modalnya mereka kan oke to niku misalnya. Terus misalnya gue ngambil kalah, yo si Amerika karo negara-negara NATO iku bakal yo diremehne yang negara-negara koyo Cina, koyo Iran kan gak tek to karo India kan gak tek terlalu seneng kan karo NATO. Nah mereka iki bakal ngremehne ya kuwi Amerika karo kuwi kan. Dadi ini engko negara-negara wis gak is saya wani karo saya wani karo negara-negara liyane kok saya wani yang Amerika karo anggota-anggotane NATO, negara-negara Eropa sing anggota NATO. Nah hasilnya perang ini kompleks Rakor bedil-bedilan ngerebut nih wilayah, apa ngerebut nih sumber daya alam, kalah menang. Kui aslinya perang kan lebih dari itu kan, wis perang ideologi, perang ekonomi kan, kok termasuk yang kui kan, terus aku perang aku eneng isu kemanusiaan, didol ning ngono politik, wis maton politik kan, kekuasaan, pengaruh kan, wah kompleks banget kan aslinya perang kan. Bone iki kan sing terlibat kui
diperangi kan salah satu negara bes gede koyo Rusia kan. Sing Rusia ki ah, Rusia ki negara sing ora iso dianggap enteng. Soalnya ki mereka ki berpengalaman ning dunia perperangan ki wis kan suwi banget kan. Sejak era perang dunia kan mereka terlibat. Terus salah satu penghasil alat-alat perang kan mereka. Soalnya yo dagangan kan dagang apa buka lapak. Soalnya gitu dagang senjata nih negara-negara liane kan. Nah selain isu apa perang-perang ini kan sing lagi hangat kan. Nah iki berita-berita nek awakmu ndelok ning TV lah apa ning YouTube. Ikan tentang ancaman serangan Cina yang Taiwan. Ya mungkin secara detail dibahas ning lain waktu ya, tapi iki secara garis besar kan iki ya nek isu hangat mengenai Taiwan ki arep diserang Cina. Iki mbuh sih bakal terjadi atau cuma isu. Soalnya kan yo negara loro iki kan asine sejarah kan yo dawa kan. Saling mengklaim nek lah apa saling mengklaim nek iki anggotane dek anu negarane wilayahe lah. Lagi aslinya cuma perbedaan lagi perbedaan ideologi ya sini. Nah sinya pokok iki anu enek sangat paute karo si Rusia karo Ukraina mau. Nah si di belakangnya Taiwan iki enek Amerika. Nah di belakangnya Cina mereka ki Cina ki sahabat baik dari Rusia. Nah kan iki si Amerika kan sibuk karo perang neng Ukraina kan. Terus mereka si Amerika kan tidak orang wani terjun langsung lagi. Orang wani terjun langsung neng Amerika. Mau neng Ukraina mung kirim senjata tok. Nah iki si Cina iki kita iki harus memanfaatkan situasi iki tinggi nyerang si Taiwan. Soalnya kan konsentrasi ini si Amerika kan neng Eropa tuh neng Ukraina. Jadi si Cina iki kita harus memanfaatkan situasi iki gangge nyaplok si Taiwan nyaplok Taiwan didadekne negarane dhek didadekne wilayahe masuk Cina Republik Rakyat Tiongkok. Nah iya lah sini saling berubah tuh, saling konsentrasi dunia kan sedang terpecah. Si polisi dunia si negara adidaya di dunia si Amerika ikan yo konsentrasi ini kan terpecah. Dia ora fokus ngatur negara liyane kan iki. Nah seharusnya kondisi iki iso dimanfaatne Indonesia. Soalnya kan yo pengaruh
cengkraman si Amerika iki kan yo kuat banget kan ning wilayah ASEAN termasuk ning Indonesia. Salah satunya Freeport. Kudune iki nek iso ya, nek iso iki jarekku menurut pandanganku. Iki Indonesia iki kudune iso mengambil tindakan ning kene. Iso mengambil perannya sebagai penjaga perdamaian di dunia. Mesti kan Indonesia non blok ora mihak sisi timur atau sisi barat kan. Dadi ini Indonesia iki melu ketularan maju lho, dadi ini rada maju lah. Bisa memanfaatkan keadaan iki kan. Dadi ini kan ora ketergantungan karo negara Amerika karo Rusia kan. Kan mereka saat ini sedang kuwi enek konflik kan karo Cina lah, karo Cina bareng kan lah de. Selagi enek kesempatan iki kan iso memanfaatne lho, ora diatur terus oleh negara-negara gede-gede kan seharusnya. Dadi ini ketularan iso maju koyo negara Singapura atau tetangga sing sebelah selatan Australia kan negara maju kan. Ada di kepung negara-negara maju kan sini. Ngapa lek dia iso maju? Why? Sebenarnya wakai sih sing hal-hal sing berkaitan karo perang-perang Rusia ro anu iki atau konflik-konflik ini wakai ning dunia saat ini konflik-konflik sing ning Indonesia ada yo kan ketoke yo ade ora iso ora maju iki tok iki nganggep ade iki seneng zona nyaman ade iki gah metu saka zona iki no mesti ade tidak merasa ada ancaman aman-aman aja kan beberapa tahun belakangan kan ade merasa aman-aman aja. Jadi ini ki kreativitas kita ki koyo mandek kan seolah-olah gitu. Kayak apa ya wong ternyata ki isu-isu kemanusiaan, isu-isu perang kuwi ki wakeh terjadi di luar sana ki wakeh banget. Hampir di setiap belahan bumi enek pelanggaran HAM, mergo politik lah, peperangan, perang antar negara ataupun perang antar etnis, perang antar agama, perang civil war. Kesi kayak banget sih ya sini. Di mana-mana di belahan bumi ini enak terus sih ngono ya sini. Nah, selama kita ada selama adewe sik merasakan kedamaian iki adewe kudu iso mempersiapkan diri sih kudune. Iso mempersiapkan diri mencegah hal-hal sing kuwi iso marakne perang, marakne pecah nih kan aslinya harus dicegah sebelum kuwi terjadi kan. Selama kita masih di masa damai ini kan asini. Masa damai ya sini masa orang nek masa damai enak iki masa persiapan perang ngono enak sih ngomong ngono sih. Masa damai iki sama dengan masa persiapan untuk perang. Dene iki klimaks perang persiapan iki yo damai iki persiapan untuk perang. Lek ra ono weh ade keserang genteng. Ngene, mbuh iki ngomong apa ngomong nganti prono-prono. Semoga
menghibur. Oke, thank you.